Mbok. Jas. Sik alus darah iki kawase apa lah kok iso geni kok mburuk. Dono sik dono. Ya Allah Gusti, rumasane ra iku kaya blumbang kok ana obong-obongan. Dikebyur banyu santai ae. Iya alhamdulillah wa syukurillah. Kae banyu Pakde. Aku nek ra nang ketoprak iku ya obong-obong ning obong boto. Lha nek kene kok sajen obong. Sajen. Keterangin mau ora apa-apa. Aja dianggep sing ora-ora. Ngaji angine gedhe, katur dumateng panjenengan sedaya. Nek mirsani ketoprak kados ngeten iki siji, kompor gas kudu dipateni, nggih. Aja ngasih lali. Ping pindhone ning ngejangan iku ya diati-ati. Besok yo bojoku keweden aku. Jangan tewel arek tukule arek tumo. Lah kepiye ngejangan tewel, bojoku ngrasani tanggane ning gone emperan. Jangan yo malah jangan kapur. Jangan areng pakan aku. Lah ngoten niku padha diati-ati kabeh, mergane teng mriki ketiga dawa. Ana kene padha ae. Alhamdulillah wa syukurillah dalam rangka tasakuran pernikahan wonten ing daleme Ibu sapa ya mau? Sing digawe jenenge sapa? Dalem? Karti. Karti. Karti, masawa jenenge kaya maratuaku Ti Karti. Matur suwun aku teko dek ora ngombe kopi ora mangan semangka. Mabrus semangka
mangko mlebu. Lho aku arep wayah munggah. Lah iki aku ndak mangan kulite ya. Ya alhamdulillah nggih kados ngaten menika jenenge kumpul sesawan kali tiyang kathah. Aku bukur karo Dekarti kok Cah. Omahe ciri kok godange gedhi. Lah nek aku beda. Omahku cilik ana sing gedhi, utangku sing gedhe iki. Ben alhamdulillah matur suwun joke aku ndek utang aku seneng ya berbangga. Dadi wong terkenal joke aku ndek utang pirang-pirang. BRI ana jenengku. Mekar ana jenengku lho Bang Selasa ana jenengku kok. Nggih. Sing penting awak dhewe disyukuri nggih Bu nggih. Aja kaya omah-omah kaya aku aja duwe bojo mbiyen bojoku menawa mbok ngidam terbelo mbok. Walake ra umum kok. Nek rupane ayu, bodine ya seksi. Lho tak pakani mbakso 3 mangkok gak cukup bojoku kok. Aja meneh kok nebasno telo. Telo ning kene regane 1000 pira, Dik? Ora ana 1000 800. 1000. Walah, lho tak gol telaku aku dikrocok kak bojoku iki lho. Nek anane ada telo untuk 900 aku kok. Neng sing penting awak dhewe niki alhamdulillah dalam rangka syukuran pernikahan muga-muga adik sing dinikahake paring ana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Kaya nekani pengajian ya Cak. Sing penting padha slamete padha senenge. Lah nek kaya aku duwe bojo Dik, bojoku payune ora umum. Nek golake pintung pencukur, mboke mbiyen ngidam codot nggo apa? Aja kaya aku ngene iki. Ora metu-metu bojo. Urip sepisane nggone donya kok. Alah yo. Paling wulan lho. Anak urung duwe. Senengane bojoku aku ndomono perkara duwe anak. Lah ngono. Iki karepe lho kepiye ndek bojo kaya aku iki. Dene kaya Dekati. Aku yakin nganti balane boceno daging kok ya. Sambenane bakul daging. Apa kowe nek ngarani aku bojoku abane ning mburi kok abane bojoku ana apa? Ana apa? Ana apa? Mose kok. Rasane apa ana apa? Ana apa? Galake ora apa? Aku ora ning dhuwur panggung kok. Ngono kok. Lah rumah samu nek ning dhuwur panggung gene ana mbok aku. Rumah samaku mau kepiye? Aku lho Mas dhisik ora dadi bojomu. Aku ora dadi bojone wong sugih Mas. Lah rupane kaya blekutak ngene kok aku gelem. Lho blekutak ngene kok duriye ra umum. Lah wong aku ayune seksi ning ngene lho Mas. Saestu bojoku ya Allah aku ngipi apa? Bocah iki ora dipangan setan cah iki. Lah kok dipangan setan? Lah aku iki omong sekecap kok ndene 3 kecap. Lah iki rasane aku apa? Rasane bojoku ana apa? Apa wis nang kene? Ana apa Mas? Ana apa? Aku wati aku. Lah kok aku ati iku lho? Aku 3 kecap 4 kecap. Aku masih ora man kecap-kecap aku. Tajane ate mbok rasani wong wedok ora tau mbok kei kaya angger bengi mbok ninggal nyodok nganti aku ora tau mbok sodok. Wis jono tak sodok. Ora. Ora. Aku iki mung ngrasani kowe apik karo Mbok rasane apik iki ana apa? Dek bojoku iki lho saiki dadi bakul tahu. Kok bakal tahu iku? Kane bojoku ngono lho. Karo mbok sawang lho Bu, aku karo iki gak ra pantes ya Bu ya. Pantes ta mboten Bu? Pantes. Kandhane kok ora pantesan ngene iki kudu tak racun tikus kae kok mbok piye aku kok iso entuk bojo rek diapure ngene. Ora kok mbok tolong ngemiki. Lah pe dimino kirik wong aku anak wong. Aku ora pantes lah. Ora dadi bojomu ora apa-apa. Rupaku elek kena mbok jam bayar utang ae kok. Utang apa? Utang sing bayari aku dhewe lho. Lah mbok bayar kowe. Alah sajaane lho pegatan ae Mas, pegatan. Astagfirullah, Dek, aja ngono kowe jaluk apa tak turuti. Alah ora sudi. Ora sudi aku karo kowe. Biyen ngene iki ora dipangan bijo ndek cilik lek saiki. Lah ngapa kok dipangan bido lho? Jenenge wong wedok iki menghormati karo wong lanang. Alah, Nek kene ana wong model kaya ngene iki. wong wedok kan menghormati karo wong lanang, Mas. Kowe njaluk apa tak turuti. Ya Mas kestokaken dawuh. Sek. Dari kan hormat
plastik es cemot deh. Lah mbok gua apa? Kanggo ngegib barangku iki lho. Ini ku mandak tinggal ning omah ya. Ben dolanan putuku. Omah-omah ya ono ya ini aku ora mbok kei anak kok isone. Kowe njaluk anak karo Lah ora iku lho Mas, pirang taun aku duwe bojo karo kowe. Kenapa kok aku rong duwe turun karo kowe nek ora sing bermasalah kowe kira mungkin Mas. Pamenyek aku iku lho wong subur. Brek yo Mak yo. Yo. Aku ayu Mak. Yo. Ora pantes ae to bojo bengek Mas. ngene lho Dik tak kandhani. Apa Mas? Perkara ora duwe anak suwe iki aja mbok salahno aku. Lah kok ora Lah aku sedina suwengi maculi sawamping telu anci kuwe tegalem sing bero iku. ora perkara tegale sing berok. Apa ya? Pacolem sing bengkong Mas. Paculku. Derene Dik. Pacole bengkong sing isut. Ora jero.